Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Dumateng ngarsanipun para sesepuh pilih sepuh ingkang satu bukina bekten sumambah dumateng bapak-bapak ibu-ibu sedaya jamaah ingkang kula hormati rahimakumullah. Monggo lang rumiyin kula sami tansah muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala wondene dumugi kesempatan punika kula lan panjenengan sami tasih dipun paringi nikmat ingkang kathah ing saengga saged melaksanakan kewajiban kula lan sami menika salat Isya alhamdulillah kanthi berjamaah. Mboten kesupen sholawat salam kita tansah katetna dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng garwa putra sahabat tabi'in tabi'ut tabi'in lan insyaallah dumateng sedaya pendherekipun ingkang tansah antu-antu syafaatipun ing yaumil kiamah. Amin. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, wonten ing kesempatan punika kula dipun aturi matur sekedhik ngengingi babagan bekti dhateng tiyang sepuh wonten ing surat Al-Luqman ayat 18 kaliyan gangsal 11. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa wassaynal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain aniskurli wali walidayhi ilayyal masir. Ayat ingkang angka 18. Wa wassaynal insana, dan telah kami perintahkan, sampun didhawuhaken kalian Allah Subhanahu wa taala, wa wassaynal insana biwalidayhi, dengan orang tua. Kalau secara maksudnya berbakti dengan orang tua. Ini secara bahasa perkata namun bi itu kan dengan walidayhi, dengan orang tua. Sebabnya napa? Hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin. Hamalat fi'il madhi terus telah, ibunya telah mengandungnya atau telah menggimbahnya, hamil, telah hamil hamalat ummuhu wahnan ala wahnin, dengan rasa lemah yang bertumpuk-tumpuk. Wahnan ala wahnin, dengan kelemahan yang bertumpuk-tumpuk. Dan saya kula lan sami dipun perintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala supados bekti datang tiyang sepuh kekalih, karena napa malih dumateng ibunipun yang telah mengandungnya kanthi berat yang bertumpuk-tumpuk. Wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain, lajeng telah menyapihnya dalam 2 tahun. Simut sana amaini anis kurli, maka hendaklah engkau uskurli, hendaknya engkau bersyukur kepadaku, maksudnya kepada Allah. Wa bi walidayhi ilayyal masir, dan juga kepada orang tuamu, kedua orang tuamu, dan sebenarnya ilayyal masir, kepada kulah ilayya, kepada ianya kebatiku punyaku Allah Subhanahu wa taala
akan dikembalikan. Terus kula lan panjenengan sami badhe dipun wangsulaken kalian ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Jadi sampun merintahkan supados bekti dumateng tiyang sepuh kekalih lan supados mensyukuri ingkang sampun dipun paringaken Allah Subhanahu wa taala menika kanthi wontenipun tiyang sepuh ingkang sampun ngasuh kula lan sami dugi saat menika. Kadang-kadang tiyang sepuh menika sampun berkeluarga mawon tasih dipun repoti kalian anakipun kan momong putune. Lajeng ayat salajengipun wa in jahada antusrika bima laisa laka bihi ilm wala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Wa in jahada, dan jika mereka orang tuanya meniku antusrika bima laisa laka bihi ilmun, memerintahkan untuk berbuat syirik, maka janganlah kamu ikuti. Wala tuti'huma, maka janganlah kamu ikuti keduanya. Huma pakai keduanya. Wasahibhuma fid dunya ma'rufa. Ananging walaupun sampun memerintahkan syirik menika boten pareng durhaka. Niki kisah menika asbabun nuzulipun riwayatipun sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas, salah setunggal sahabat al-Asra al-Mubasysyirin bil Jannah. 10 orang sahabat yang dijamin masuk surga. Naminipun Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad bin Abi Waqqas menika nalikanipun awal-awal masuk Islam niku boten disutut joni kalian tiyang sepuhipun. Lajeng terutama ibunipun sampai pun memohon-mohon wae aja nang Islam. Ngantos ananging imanipun Sa'ad bin Abi Waqqas nika kuat. Lajeng ananging tetep bekti kalian wong tuane. Arepa wong tuane memerintahkan syirik. Lajeng Sa'ad bin Abi Waqqas nika dipun bujuk nganti ibunipun niku istilahipun le ngancam ngangge mogok makan. Nek saniki mogok makan istilahipun mboten aku nek kowe ora bali nang agama sebelumnya mogok makan. Dilakoni tenan niku mogok makan. Ananging pripun senajan ibunipun sampun lemes niku Sa'ad bin Abi Waqqas niku tetep teguh imanipun boten purun. Karena walaupun tiyang sepuh niku kedah ditaati ananging menawi paring perintah supados syirik kepada Allah boten kedah ditaati, karena la ta'ata fi makhluqin bil masyiatil khaliq. Tidak ada ketaatan kepada manusia kecuali dalam syirik. Dadose Sa'ad bin Abi Waqqas lajeng matur, wahai ibu, seandainya panjenengan menika gadahi nyawa 100 niku medal mbaka setunggal niscaya kula tetep mboten purun medal saking agami Islam. Akhiripun ibuipun luluh. Oh, ternyata imanipun anak kula sangat lajeng. Ibuipun ingkang akhiripun sadar. Ananging ingkang saged dados contoh lan mansami, walaupun ibuipun nika merintahake supados keluar dari Islam, memerintahkan untuk berbuat syirik, ananging Sa'ad bin Abi Waqqas niku tetap bekti secara kemanusiaan, tetap kanthi sae melayani ibunipun, boten njur kasar ngeten nggih.
Nah niku ingkang saged dados tulodo kula lan panjenengan sami, walaupun tiyang sepuh menika merintahaken ingkang boten sae nggih kita aturi kanthi ingkang sae, boten kasar ngeten niku. Ya, niku contoh saking sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas. Nggih mbok pilih mekaten kemawon, boten prayogi menawi kata-kata angin kula matur lan mbok pilih sowan kula kanjeng sak menika kathah lepatipun nyuwun pangapunten kula akhiri. Kita tutup sekalian nggih kanthi waosan kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Nah, biasanipun niki mboten ngagi iftitah nggih, langsung tarwih. Oh nggih. Aten benten-benten niku sok benten-benten aja kula sok manut mawon. Nggih. Nggih, mbok pilih mekaten kathah lepat nyuwun pangapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.